Jundra.
jago klurukmu nih. Ojo ndelok biasa. Oh ya, sadurunge ana jago klurukmu nih. Seminggu gampang nek mung sak durunge jago kluruk muni kudu dadi Ya. nek ngono jago seminar tak pateni kabeh nganti pirang-pirang dulur ngecek kluruk nganti rampung lek gawe cadi Lagi tenan. Sanggih Pak. Sak. Kok saking semangat Bubrang. kan saged